Mas Akbar tetap jaga kesehatan ya Mas Akbar. Ya ampun, Mas Akbar makin ganteng sekali sih Mas Akbar. Ini kan juga semakin manis. Ya ampun, di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas, kita panas-panasin aja. Oh iya. Dia itu pernah suka sama aku soalnya. Oh, itu yang Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh. Iya. Tapi bukti nyata. Oh, iya. Loh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Kara Paman Harya Sengkuni Paman kawula nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh nggih nimbali ingkang paman ing kepatihan dewa ora adil Paman dewa ora adil dewa pranyata lan cindhe ban ciladan nyuwun sewu paduka Angger Jaka Pitana ngendika ingkang kados mekaten liripun kadosa pundi nggih pangraos kula dewa menika adil kok nggih dewa menika adil nyatanipun sampun pirang-pirang senopati sami gugur wonten madyaning palagan Kanjeng Hyang Begawan Bisma sing jarine Begawan Bisma kuwi ora bisa mati yen ora saka kersane dhewe ning nyatane Kanjeng Hyang Bisma matine mung sepele karo senopati wadon jenenge Sri Kandi Bapa Durna sing jare biyen dadi gurune para Pandhawa sarta gurune Kurawa pandhita sing limpat ing reh kanuragan lan guna kasantikan ing nyatane Bapa Durna mati saka tangane Drestajemena tugel ndase diwo bal-balan setan dereng malih Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka nyatanipun sampun gugur wonten madyaning palagan saka tangane wong klular-klulur barepe Pandhawa si Puntadewa kaya nganti kentekan akal Duryudana Kartomarma wonten dawuh Njeng Koko Prabu maju sing dadi lungguhmu Kartomarma kagyatare sang abirangu ore nanggul kinempet hampet do sang retnaning bawana ya si tukang walang adi ya si tukang sing bias ya si tukang kudu garing Kartomarma wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu Amiji ingkang rayi kula pun Kartomarma. Dina iki tak takoni Wangsulana sing bener. Aja ndok tambahi, aja ndok kurangi. Nggih. Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe andangu babakan menapa Kartomarma? Wiwit jaman lakon Kresna Duta. Koko Prabu Kresna dinuta marang negara Ngastina.
nganti tekan ri palungguhan iki Baratayuda wis kelakon. Perang gegempuran. Dulur-dulurmu Kurawa akeh sing wis gugur madyaning palagan. Kurawa kari pira? Hitungen Kurawa kari pira? Kabeh para Kurawa tumpes tapis tanpa tabet. Kok kowe isih urip? Kowe nyambut gawe apa? Ayo Wangsulana. Dulur-dulurmu Kurawa kabeh padha mudhar, kok kowe isih urip, kok Kartamarma isih urip, kowe nyambut gawe apa? Aduh mudhar ora. Iki lakon apa ta ya? Inggih Koko Prabu. Pramila wit seprika sepriki kula mboten magut ing ayuda estunipun kula anggadhahi pakaryan. Pakaryanmu apa? Pakaryan kula menika ngreksa kayuwanan paduka Kanjeng Koko Prabu menawi wonten punapa-punapa kula ingkang dados tetameng. Piye? Muni meneh. Balenono meneh. Kula menika minangka dados tetameng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dadi Prabu Duryudana kuwi nek ora dijaga menungsa raimu kuwi ora slamet ngono apa piye? Kartamarma. Aku wis ngerti karo gedhohamu. Kowe kuwi wong jirih, getih wedi mati. Aku ngerti niate atimu. Malah kowe gagek-gagekne Kakangmu Duryudana iki ndang matiya, ndang mudhara. Yen aku wis mati kowe arep njaluk pangapura mundhuk-mundhuk dadi ratu ana ing negara Ngastina. Kowe didadekake ratu ben diweni pangapura karo para Pandhawa. Jalaran Pandhawa kuwi sugih pangapura, sugih welas asih. Kartamarma wekasan dadi ratu slegrang-slegreng ing negara Ngastina. Iya apa ora? Ora usah kriyap-kriyip matamu kowe. Ayo Wangsulana. Padha wae Duryudana iki ngingu tumperingas mungsuh ana sajroning paturon Kartamarma. Yen pancen kaya mangkono. Yen pancen kaya mangkono caramu pedah apa aku duwe sedulur kowe dedapuramu. Ayo minggat. Minggat. Ora minggat kepruk paidon pecah jasmu ya Kartamarma. Aduh, piye? Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Ular kincanging alis arisang mawe gandrung. Sabarang ngatul wukir moyak mayik. Nyuwun sewu nggih. Kula aturi nyiram tirtaning kesabaran awit paduka niku nek kadung nesu sapa-sapa diseneni sapa-sapa dienggo sasaran. Jane ingkang rayipun Kartamarma niku mboten lepat, kang rayipun Kartamarma niku mboten luput. Wong nyatanipun inggih ngreksa kawibawan paduka. Punika sing mrintah Kartamarma ora ana liya kejawi namung kula Patih Harya Sengkuni. Ning nyatanipun jengandika kleru panampi. Paduka ndawahaken dedukan dhateng kang rayipun Kartamarma. Kula mangkel paman. Kogel raos sing manah kula. Inggih kula ngertos nyatanipun senopati gedhe agul kekuatan Guru Ngastina. Babar pisan ora ana sing temanja. Nyuwun sewu nggih, Ngger. Senopati paduka anak Angger Duryudana menika setunggal baka setunggal sami gugur wonten ing madyaning palagan menika wonten sabab musababipun. Sababipun menapa paman? Ngaten.
Kepeksa kula matur dumateng Jengandika. Sampun ngantos gerah ing penggalih. Dateng negari Ngastina mriki sejatine wonten paribasan jati ketlusuban ruyung. Jati ketlusuban ruyung niku tegese wonten dom ingkang sumusup ing banyu. Wonten mata pitayane mungsuh ingkang dipun lebetaken wonten pihak paduka anak Angger Duryudana. Ning panjenengan ora krasa, ning panjenengan boten kraos. Sinten papan? Kersane tugel gulune dene iki. Lah niki kula radi ewet anggen kula matur. Kula aturi ngicali raos Durgama Sangga Runggi. Rikuh kang sarta pekewo, sinten papan? Saestu panjenengan boten gerah ing penggalih menawi Sengkuni niki mengke bloko, Sengkuni niki mengke jujur sapa sing dadi mata pitayaning mungsuh boten paman. Mata pitayaning Pandhawa niku kasarira dening ingkang garwa Jengandika piyambak nuwun inggih pun Banowati, Biangsat Banowati. Nggih, mengke riyen. Kenging menapa kula kok matur Banowati niku wonten dasare niku wonten wewatone. Panjenengan mestine tanggap ing sasmita, tata lair, tata gelar. Banowati niku tresna kalih jenengan ning boten setya dumateng Jengandika Angger. Nyuwun sewu, nalika saderengipun panjenengan Kapalakrama, panjenengan rabi kaliyan ingkang garwa pun Banowati. Banowati menika sampun wonten sambung tresna kaliyan panengah Pandhawa pun Janaka nggih Arjuna. Jenengan boten nate sumerep, jenengan boten nate ngertos yen to ngantos ripalenggan sak mangke taksih wonten sambung tresna ing antawisipun ingkang garwa pun Banowati kaliyan pun Janaka nanging secara sesideman. Awit saka gedene rasa tresna paduka dumateng kang garwa Banowati nganti sampeyan ora krasa diapusi karo bojo sampeyan piyambak. Merga nyuwun sewu, kula menika sering ngertos. Kula menika sering ngerti Banowati ninggalaken negara, Banowati nilaraken kaputren. Lah niku asline petukan karo Janaka, niku asline gendaan karo Janaka, ngoten. Asli niku sak nomer. Wong kula niku ngertos nek semayanan nek janjian. Kula niku ngertos nek kencan nek janjian, nek kencan niku teng perapatan lore guyangan niku lho. Iku janjiane Janaka kalih Banowati. Napa inggih? Lho pripun to jenengan? Jenengan ditinggal bojo sampeyan lunga lho mboten krasa. Montore Banowati titipne rumah sakit njur dijemput karo Janaka. Lho niku tenan niku. Mergo awit saka gedene rasa tresna Jengandika dhateng keng garwapun Banowati, asline sampeyan niku telek dibungkusi, mripate melek ning diapusi. Sampeyan diapusi bojo sampeyan ora krasa. Mila mboten nama mokal. Kurawa entek tumpes tapis tanpa tabet. Mergi wonten mata pitayaning Pandhawa ingkang ditandur wonten rombonganing Kurawa. Iblis laknat. Mutiar kowe. Wis ben. Nek ora digawe rame pisan eman-eman wong ya nggur setahun pisan lho. Disumbutne ro biayane ngono. Iki mengko mesti anak Angger Duryudana mesti nesu karo Banowati. Bah, engko bojo lanang nesu karo bojo wedok. Do gegeran ndahne ora ame iki. Mutar. Sapa sing disalahke Sengkuni?
Hadyatur miturut Hanut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara Arina repan mring pro abdi Sinuwun jimat pepunden kula donya prapting delahan kenging menapa paduka Kanjeng Sinuwun rawuh wonten pesanggrahan beneh kalian padatan Sinuwun sumangga kula aturi paring dawuh menawi to kula anandang kalepatan monggo kula aturi nedahaken kalepatanipun pun Banowati sumangga kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi sinuwun. Banowati. Wonten dawuh saiki aku iso maca rasane atimu. Layak to layak jroning Baratayuda jaya binangun. Kurawa tiba apes cures ludes lan keles. Jalaran para Kurawa klebon mata pitayaning Pandhawa jati ketrusuban ruyung dom sumusup banyu batu-batu sinuwun kula dereng ndungkap ingkang dados dawuh paduka Kanjeng Sinuwun kenging menapa dene paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten Banowati ora susah kowe dadak ngapusi karo bojomu aku ora susah kowe dadak kumpi karo Duryudana kowe kuwi sejatine tresna karo Duryudana ning nyatane kowe ora setya karo aku. Tobat. Sinuwun. Kenging menapa paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten menawi kula mboten tresna lan setya kaliyan paduka, pedah menapa kula kaliyan paduka kagungan putra? Kok nggadahi turun? Lesmana menika anake sapa? Lesmana Mandrakumara menika anake sapa? Lesmanawati menika anake sinten? Kula aturi menggali, kula aturi mikir. Ning nyatane kowe ora setya karo Prabu Duryudana. Mboten setya ingkang kados pundi? Kowe kuwi ning kene tandurane para Pandhawa. Nadyan to kowe tresna karo bojomu Duryudana. Ning kasetyanmu dudu kanggo aku. Kasetyanmu kanggo Permadi, kanggo si Janaka. Ya ngono apa piye? Mula ora aneh, ora jeneng muka. Yen to Prabu Duryudana kuwi asor yudane senopati ning Prabu Duryudana padha gugur ing rananggana jalaran duwe bojo lelemeran kaya kowe Banowati. Tobat. Ayo ngucap kowe. Muniya aja mung bisu wae. Jujur karo bojomu. Aku wis batin. Sejatine nalikane aku rabi karo kowe pisanan, nalika ana ing lakon Banowati janji utawa ana ing lakon Rimong Bathik, Duryudana rabi karo Banowati. Sejatine aku wis batin. Yen to kasetyanmu dudu kanggo bojomu Duryudana ning kasetyanmu kanggo panengah Pandhawa si Permadi. Ya ngono apa piye? Buktinipun menapa, dasaripun menapa, wawatonipun menapa kok paduka ngendika ingkang kados mekaten? Kowe isih eling apa ora? Nalikane awake dhewe pisanan rabi biyen. Kowe isih eling apa ora nalikane awake dhewe pisanan rabi biyen? Nalikane ing bengi wiwitan. Bengi wiwitan menika napa? Malam pertama.
nalika ana ing malam pertama kowe karo Duryudana andon katresnan kowe ora ngetokke getih minangka tandha kasucenmu. Kowe ora ngetokke getih tandha kasucenmu. Genah wis dibiadhok karo Janaka. Tobat, tobat. Kula aturi menawi ngucap nika ingkang kanthi dasar. Kula aturi menawi paduka menika ngendika ingkang kanthi awewaton. Tobat perkara getih wae kok dirembuk. Biyen ora tau ana rembukan perkara getih lah kok saiki lagi diundat-undat. Wis anak-anak loro lah kok lagi ngrembug babakan getih. Sinuwun. Badya kados pundi Banowati niku putranipun Nalendra. Banowati menika anak ratu. Paduka sinuwun ampun ngendika ingkang kados mekaten. Punika ngendikanipun lare alit. Tobat. Rabi ana yaene taun kok lagi ngrembug babakan getih. Perkara getih ndadak nganti tukaran kaya ngene. Sinuwun. Kula mangertos paduka ngendika ingkang kados mekaten niku awit saking ucapipun Patih Sengkuni. Nanging paduka sinuwun mboten anggadhahi adeg-adeg. Paduka sinuwun mboten anggadhahi jati diri. Cukup, Banowati cukup. Mara coba gagasen. Nadyan to aku isih meger urip. Nanging adi-adiku para Sata Kurawa kabeh padha mati, kabeh padha tumbes. Perkawis menang apa kalah menika babakan perkawis jangkaning Gusti. Sinuwun, pejah gesangipun manungsa menika boten amargi saking perang. Pati uripe manungsa menika gumantung wonten astanipun Gusti ingkang karya jagat. Mati menika wajib. Ing menapa paduka menika ajrih kalian tembung mati? Keneng apa kok Prabu Duryudana wedi mati? Nek wani urip kudu wani mati. Kula mangertos sinuwun Banowati tanggap ing sasmita. Paduka mekaten menika awit nampi pangubopipun Sengkuni. Patih Julik katresnan paduka menika mboten karo bojone. Katresnan paduka menika mboten kaliyan Banowati, ning kanggo Sengkuni. Ingkang paduka tresnani niku Patih Sengkuni. Monggo kula aturi bloko, kula aturi jujur. Ingkang saged muktekaken paduka ingkang saged junjung kawibawan paduka. Menika sanes Banowati sinuwun. Sanes kula. Nanging abdi paduka kinasih ingkang minulya ing jagat wedhus Sengkuni niku. Monggo kula aturi graita. Aja nganti ndumuk lor kena kidul, nabok nyile tangan, jujur kemawon. Prasaja kemawon. Prasaja kemawon sinuwun tinimbang gesang kula menika rinten dalu tansah nampi dukanipun Sinu Prabu Duryudana. Ing atase Banowati dibotke karo Patih Sengkuni. Pedah menapa Banowati urip? Kula endheng kepejah kula sinuwun. Hei, Banowati. Banowati, wis. Wis, Banowati. Kesanipun. Wis, aja lampus diri. Kersanipun nyatanipun paduka luwih percaya karo Sengkuni timbang bojone dhewe. Wis, eling. Ora sang ngene iki. Rungokne tangga ora pantes. Mboten kula badhe suda sarira. Kula badhe lampus diri. Wis. Banowati, aku karo kowe iki wis anak-anak. Senadyan anakku wis mati siji ning kowe aja kowe mangkono. Eling Banowati, eling. Arep dikaya ngopo lan kepiye? Aku isih tresna karo kowe Banowati. Kula mboten percaya, Banowati ora percaya. Menawi paduka menika tresna kalian kula, paduka menika tresnane karo Sengkuni. Monggo kula aturi ngrabi Sengkuni mriya. Wis, aku sing luput. Mama sing kleru. Wis, sepiro luputku? Aku njaluk pangapura. Kula badhe ngapus diri. Wis. Dadak ngagar keris barang nggo apa? Aku sing kleru. Duryudana sing dosa. Aku luwih percaya Banowati timbang Patih Sengkuni. Lah, nak ngaten to sinuwun.
galak ulat kadi tatit abarung kang pamulung alus manis maweh kung sembo dogeng adedeg mondorang kung mati aku agore pan dadya pantes malakung paman budal sowan ana ngarsaning Kanjeng Rama Prabu inggih ngestaken dawuh Ger mongko kandining tumuwuh salami mong alas ngeling eling lukitaning alam eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi iku saknyatane kunjang seret pinangun bulan berwarna luring rinekong unik rinangkong kirangan berasa kang miarasi Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrih
sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara ya wangsuk sema mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun Gendari kula wonten mangandika ingkang adhawuh Kakang Adipati mangkene ya Gendari bojomu kuwi karo sing gawe urip Destarata diganjar cacat nggon mripat tegese aku kuwi ora weruh kelawan padanging jagat. Inggih. Mula pitakon kuwi iki wangsulana Gendari. Sajake kok leh klesak-klesik ana sing ngabyantara ngarsaning Dipati Destarata. Sapa Gendari? Sapa ingkang ripalungguhan iki ngadhep ana panjenenganing sun? Kakang Dipati, iya. Ingkang abyantara wonten ngarsanipun Kakang Dipati boten asanes menika ingkang putra Pandhayon inggih, menika pun Jaka Pitana inggih, pun Duryudana. Ngono Gendari, inggih. Ya. Anak andungane Ndita bisa mikul dhuwur mendem jeras emane wong tuwa Duryudana. Padha winantuing karaharjan sak praptane Duryudana ana ing ngabyantaranipun Rama Gurupati. Nggih. Kanjeng Rama Dipati, niskala sowan kula mboten wonten halangan satunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk sahandhap pepadha-paduka Kanjeng Rama Adipati Destarata. Iya. Sungkem saka anak lanang tumrap Destarata wis ndak tampa ora liwat pangestune bapakmu wae tampanana Jaka Pitana. Nggih. Kula pundi kapetekaken wonten ing Jaja Purmaketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Kejaba saka kuwi senadyan to mripatku kuwi ora weruh ning saka wicaramu saka nggonmu tledak-tledok ngucap sing beneh karo adat saben sajake ana gembolaning perkara sing dina iki bakal kok andharake kelawan bapakmu aku. Mara gage. Mara coba eneng apa Jaka Pitana? Sajake kowe arep sambat karo bapakmu Mara gage. Mara gage dina sak mengko aja dadak nganggo kesuwen matura kanthi cetha pratela marang pun bapa Duryudana. Pramara reh manguswa umya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Ari sang gandha wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah umya samara wayanto
menawi wonten klentah-klentune ngatur kula nyuwun pangaksami ingkang ageng Kanjeng Rama Hadipati Destarata. Iya. Sepira gedene kaluputaning anak lanang tartamtu wong tuwa sugih pangapura. Eneng apa? Sajake kok kaya ngondhok-ondhok sing dadi ucapmu Duryudana. Ngaten Kanjeng Rama. Ing ripalenggahan sakmangke perang Barata Yudha Jaya Binangun sampun dumadi 16 dinten. Para kadang-kadang kula Sata Kurawa, para putra-putra Paduka Sata Kurawa. Sedaya sami tumpes tapis tanpa tabek. Namung kantun kula kalian Kartamarma ingkang taksih gesang. Sampun kathah kurban-kurban ing madyaning Tegal Kurusitra ingkang minangka dados tumbale Barata Yudha Jaya Binangun. Oh, perkara kuwi. Lagar kados mekaten, ya. Yen perkara kuwi aku wis ngerti senadyan kowe ora kandha krana Destarata krungu warta. Kalamun ta Barata Yudha Jaya Binangun kuwi wis lumaku 16 dina. Kurawa wis padha mati mung kari kowe karo adimu si Kartamarma. Aku wis ngerti, aku wis tanggap bapakmu wis mudheng. Terus karepmu piye? Nek wis kedadian kaya ngene karepmu piye, Jaka Pitana? Nggih. Lajeng kula menika kedah kados pundi? Kula menika kedah kados pundi ing pengangkah kusik to, kusik. Kok kowe takon karo bapakmu kedah kados pundi? Kowe kuwi kleru, kowe kuwi luput Duryudana. Jalaran wong urip ana ing alam padang kuwi, menungsa kuwi mung kari nglakoni cacah rong perkara. Siji pilihan, kaping pindho ya kuwi penyebab apa sing dipilih kuwi mau. Kuwi wis dadi siji tetunggalan. Yen wani milih kudu wani nanggung apa sing dadi kasunyatane. Nyatane Duryudana. Kowe duk nalika semana. Duryudana wis nampik marang pitutur becik wegah nampa wewarah endo marang piwulang utama. Kabeh dawe para pepunden-pepundenmu, para pinisepuh babar pisan ora ana sing nduk gubris. Kowe mung nggugoni karepmu dhewe. Nggonmu bakal depani tinggalane para leluhur ya kuwi wujute negara Ngastina. Kamangka Duryudana, kamangka kowe ngerti dhewe. Yen to sejatine kabeh para Kurawa kuwi ora nduweni hak wewenang negara Ngastina. Mestine kowe sumurup yen negara Ngastina iki tinggalane adiku Prabu Pandhu Dewayana Swargi. Mula yen kowe sambat karo aku ora bisa paring katerangan piye-piye. Jernyatane kabeh iki wis dadi pilihanmu. Duryudana kudu wani nanggung perkarane. Nalika jaman lelakon biyen-biyen, para duta-duta sing kepengin ngadani pedhamen ana ing negara Ngastina kang dipungkasi dening duta pungkasan Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Sing jare kowe saguh mbalekake separone negara Ngastina winimbuan negara Ngamarta. Ning nyatane Duryudana mbeguguk Kutawaton Gajah Gelar kang tanpa srati. Wekasane negara Ngastina lan Ngendraprasta tetep ndokku kuwi. Jaremu biyen sedumuk bathuk senyari bumi. Yen wis ana kedadian kaya mangkene, kowe aja sambat karo sapa-sapa. Merga kabeh lelakon iki kowe kabeh sing gawe, Jaka Pitana.
aritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine kowe ora susah sambat karo bapakmu ibarate kowe iso nggelar kudu bisa nggulung kabeh perkara iki tuk sumbere mapan ana kowe Jaka Pitana ora saham hem kowe aku ngerti kowe bingung ning carane wong nyabrang kali kowe kuwi wis tekan tengah-tengah arep balik ya teles bablaso ya tambah kebes ning aku duweni kekudangan marang anak-anak sing duweni jiwa kang satriya satriya kuwi yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora saya Duryudana kuwi wujute Ratu Gung Binetara negaramu jembar sinuyudan mring para raja lan narpati akeh sing ngandhake yen Ngastina kuwi negara adikuwasa jembar sing dadi wilayahe jembar jajahane apa maneh kowe wujuding ratu Nalendra paribasane sabda Pandhita Raja Ratu pangandikaning Nalendra datan kena wolawali Pindhawe Kresna ingkang tumetes ana ing Dlancang Seta yekti datan kena den ilangi kabeh wis dadi kekarepmu kowe aja gelo Duryudana kowe aja wedi Baratayuda iki rampungna pisan. Mbuh sing menang Pandhawa apa Kurawa. Kowe aja jirih getih wedi mati. Tekadmu aja nganti mulur mungket kaya cacing ngisin-ngisin anake Dastarata. Oh. Sredena ning pasewakan Brabusana Sutra maneka sebak puspiteng udyana sing tatak sing tetek lan sing tutuk anggonmu netepi jiwa satriya lati lan pakarti kudu nyawiji. Dongane bapakmu menyang anak mesti apik, dongane wong tuwa nyang anak mesti becik. Nanging kabeh mau gumantung ingkang Maha Kuwasa. Kari kowe gelem budidaya apa ora Jaka Pitana? Nggih, ngestakaken dawuh. Kula pundi dawuhipun Kanjeng Rama Hadiwati? Bagus yen pancen kaya mangkono Duryudana kula wonten dawuh ning kene Sengkuni enek apa ora dalem ning kene Sengkuni enek apa ora wonten ning endi dateng wingking kula lah dalah saiki aku kepengin jagongan karo patih sing sak donya jare patih sing paling jujur dhewe. Sengkuni. Ada. Kok awakku rada ngreges-ngreges iki apa ya? Wis suwe ora usah ndadak kakean alesan. Kene maju kene wong bagus. Kakangmu Dastarata kepengin jagongan karo kowe cah bagus Sengkuni maju rene.
Sengguni maju, sengguni. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang ler-leno tanpa kanin ler-leno tanpa kanin yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang Dyahutama Mara gage sengkuni pitakonku iki Wangsulana aja ndok kurangi aja ndok tambahi matura witing klapa saklugune matura apa anane jumbuh karo pitakonku inggih Kakang Dipati inggih Sengguni kula wonten dawuh Baratayuda iki kowe melu gawe apa ora Suman Baratayuda Jaya Binangun iki kowe melu gawe apa ora? Inggih, tumut damel Kakang. Bagus. Yen pancen kowe ngrumangsani. Yen to pancen kowe ngrumangsani melu gawe wujute Baratayuda Jaya Binangun. Aku saiki tak takon. Jalarane apa kok nganti Baratayuda Jaya Binangun perang sing kejem iki bisa dumadi Maracoba Wangsulana. Jalaranipun lakon Kresna Duta. Sadurunge Kresna Duta nalika jaman lakon Pandhawa Dadu, bener. Nalika jaman lakon Pandhawa Dadu sing dadi jalarane perang Baratayuda iki kowe ngerti nalikane jaman lakon Pandhawa Dadu ngertos mawon lah wong jaman Pandhawa Dadu niku bandare kula bandare iki raimu nggih ora janjane nalika lakon jaman Pandhawa Dadu kae asline nek kowe gelem jujur nek nganti kowe ora gelem jujur tak deplok cengelmu asline Pandhawa Dadu kae sing menang sapa nek asline sing menang nggih Pandhawa asline lho niku asline sing menang Pandhawa inggih ning awit saking akal ukil kula Dadu menika kula kopyok nalika pinilih kalih anak Prabu Duryudana dadune kula paringi pulut supados nomere mboten saged owah pener pamilihe anak Prabu Duryudana Pandhawa ora sida menang sing menehi pulut ki kowe inggih kok ora ndok pulutne ning matamu pisan mboten sabar to Kakang Dipati kowe wong wadon rasa melok-melok punika adi kula aku ngerti kuwi nalika lakon jaman Pandhawa Dadu wekasane para Pandhawa kalah dadi wong buangan jroning 13 taun 12 taun ana sajroning alas Kamyaka setahun umpetan ana Kutaraja negara Wirata wis dilakoni kanthi bener becik kanthi ikhlas para Pandhawa nglakoni lelakon tanpa sambat karo singgali jagat jajal aku kepengin krungu aku kepengin weruh perjanjian nalika jaman Pandhawa Dadu kae apa Suman nggih
Yen to Pandhawa kalah wonten kasukan dadu, Pandhawa kudu lunga. Negara Ngamarta dadi kukubane anak Prabu Duryudana. Sakwuse perjanjen kuwi, sak sampunipun Pandhawa dados wong buangan suwene 13 taun. Sak sampunipun nglampahi paukuman Kurawa saguh mbalekake negara Ngamarta winimbuwan separone negara Ngastina. Lho. Banjur wis kelakon Pandhawa jroning 13 taun kanthi ikhlas paribasan dadi wong papariman Wulandara. Kudune para Kurawa mbalekake negara Ngamarta lan separone negara Ngastina. Kae sida dibalekke apa ora? Mboten. Musik to. Kok nganti Duryudana wangkol ngukuwi negara Ngamarta lan separone negara Ngastina satemah dadi perang Baratayuda iki sing ngujuk-ngujuki sapa? Ingkang ngujuk-ngujuki kula, Kakang. Kowe ngakoni inggih pancen wayang sak kothak niku sing paling elek dhewe niku Sengkuni kok trahan. Dadi kowe ngrumangsani andilmu gedhe sajroning dumadining perang Baratayuda Jaya Binangun. Inggih pancen kula sengaja. Ya, to ya. Lah yen kowe ngrumangsani yen to Baratayuda iki kowe melu gawe. Apa kira-kira nalika kowe tak boyong kelawan mbakyumu Gendari saka Plasa Jenar nering atimu ana negara Ngastina iki apa pancen arep ngangkah bubrahe Trah Saptarga? Bubrahe Trah Begawan Abiyasa. Apa pancen wis sengaja mbok tata tarik-tarik nalika kowe pisanan diboyong ana negara Ngastina iki? Nyuwun sewu, Kakang. Kula tak matur langkung rumiyin. Heeh, kowe matura Sengkuni. Ngaten. Lugune ingkang lepat ing lelampahan menika boten ngemungaken Patih Sengkuni. Sing salah ora mung Patih Sengkuni. Lah banjur sing kleru sakliyane kowe jenengan nggih melu dosa, jenengan nggih melu luput. Kosek aku kok melu ketiban awanget. Janjane kleruku ki apa, luputku mapan ana ngendi? Aku iki wuta ora weruh padange jagat ana paribasan. Mengiriyen. Jenengan ampun duka-duka. Kula matur menika wonten dasaripun, wonten wewatonipun. Dasarmu apa, wewatonmu apa Sengkuni? Monggo kula aturi ngeling-eling, Kakang. Jenengan nate paring dawuh dhateng Sengkuni napa, Duk? Nalika jaman kepungkur, para Kurawa nalika semanten taksih lare, para Kurawa taksih bocah. Nek jenengan lali kula elingke, jenengan nate paring dawuh dhateng Patih Sengkuni. Sengkuni, aku iki nandhang wuta. Aku iki Caca Netra ora weruh padange jagat, gek anakku cacahe enek 100. Ora ana sing tak pasrahi goleke kamukten marang anak-anakku Kurawa kejaba mung kowe Suman. Sawerga ngasirajanmu mangsa baranga golekna kamukten tumrap para ponakan-ponakanmu para Kurawa sing cacahe 100 supaya anak-anakku para Kurawa bisa urip mubra-mubru kemulan kamulyan kemulan Raja Brana. Jenengan tak sekemutan napa mboten paring dawuh mangkaten kalian Sengkuni? Iya, aku isih kelingan. Lah anggen kula tumindak ingkang kados mekaten punika inggih namung mestuti dawuh jengandika Kakang Adipati Dastarata. Awit lahir batin anggen kula bekti dumateng panjenengan kabengkao jojo jinupuka jejantung. Mboten wonten tulisane yen kula menika badhe mbadal dawuh jenengan. Kula rewangi anggen kula golek kamukten negara Ngastina. Raga kula, badan kula, sarira kula riyen menika mboten kados mekaten. Awak kula niku riyen cakrak tur bagus. Inggih bot-botipun kula rumiyin goleke kamukten, golek dalan kamulyane para Kurawa. Kula rewangi mitenah dhateng pun Patih Gandamana ngantos kula dipun ajar, diremuk, disuwek-suwek cangkem kula kelawan Suwargi Gandamana. Kula trimah, Kakang. Kula trimah kanthi lila legawa. Badan kula risak. Kula mboten napa-napa. Kula taksih matur nuwun, taksih dipun paringi gesang.
ngantos kula dadi patih wonten ing negari Ngastina. Sasampunipun kula dadi patih mapan wonten Ngastina, dhateng mriku kula saged ngreka daya. Awit mituhu dhateng dawuh panjenengan murih kamulyane para Kurawa. Ripalenggan sakmangke. Ripalenggan sakmangke paduka saged nyumurupi piyambak Kakang. Ngantos sakyah keten ingkang putra para Kurawa menika boten wonten sing uripe kekurangan. Utamane anak Prabu Duryudana mubra-mubru uripe dadi ratu wonten ing negara Ngastina. Nek tanpa perjuangane Patih Sengkuni, Duryudana niku mboten saged urip mulya, mboten saged dados nalendra mayungi kadang-kadange Sata Kurawa. Tanpa labuh labete Patih Sengkuni, panjenengan Kakang Dipati mboten badhe ngerti anak Paduka Sata Kurawa urip mulya. Paduka niku kari ngerti apike kari nemu mulyane. Lah kok ketingale sampeyan nyalahke teng kula. Monggo sakmangke kula aturi matur. Lho, Sengkuni wonten dawuh. Ning dalane carane wong golek kamulyan ora kudu kaya mangkono. Lho, ngaten Kakang Dipati. Sae lan boten niku gumantung sapa sing nyawang. Sae tumrap panjenengan niku ora mesti apik kanggone Patih Sengkuni. Sae tumrap kula inggih dereng mesti dereng karuan apik tumrape Paduka Kakang Adipati. Ingkang baku kula diperintah kon goleke kamukten para Kurawa sampun kula tindakaken. Nyatanipun para Kurawa mboten wonten ingkang gesangipun kecingkrangan. Nyatanipun turah-turah keceh Raja Brana wonten negari Ngastina. Pun nek wonten lelakon kaya ngene jenengan taksih badhe nyalahke Patih Sengkuni. Kakang, ibarate wani gelar Sengkuni ya wani gulung. Kula tanggung jawab sawetahipun tumrap dumadining perang Baratayuda Jaya Binangun menika. Kula mboten badhe lungguh sila tumpang sikil edek karo ngrokak ngrokok. Kula badhe ngetingalaken jiwa kasatriyan kula. Kula badhe ngetingalaken jiwa satriya kula. Kula mboten badhe kendel kemawon. Sampun ngantos ingkang putra anak angger Duryudana ingkang jumangkah Kang Sarta Kumrembyah menawi Sengkuni dereng tumekaning pati. Lahir batin anggen kula tresnani dhateng ponakan kula pun Duryudana. Kula aturi nyekseni Kakang Dipati, dina iki senopatine ora ana liya kejaba mung Patih Sengkuni. Wah. Duryudana maju sing dadi lungguh Duryudana. Weh, ya Allah. Bareng tak gagas. Nadyan to katone Sengkuni kuwi elek pakaretine ning saklugune si Sengkuni kuwi duweni jiwa kasatriyan lan rasa tanggung jawab sing gedhe. Duryudana wonten dawuh Kanjeng Rama Adipati, kowe krungu dhewe sumpahe pakmu cilik Sengkuni. Aja nganti beset kulitmu daleweran getihmu nek Sengkuni isih urip. Kaya ngono lho, katresnane pakmu cilik Harya Suman marang kowe. Mula tak jaluk kowe aja mung meneng wae. Kowe aja mung meneng wae, kowe kudu jumangkah Duryudana kudu kumrembyah. Ngerti lan ngajeni karo katresnane pamanmu Harya Suman. Mara gage jampangana lakune pamanmu Harya Sengkuni. Upama kepepete kowe mati ora tak getuni, malah aku bombong matimu kanthi ngrungkepi jiwa satriya Duryudana. Lho niki menawi mekaten kalilan kula amit madhal pasilan
badhe hanjampangi tindakipun sang senopatinipun Prabu Duryudana. Nuringgih Paman Harya Sengkuni ya. Pangestuku gumraja kaya banyu sedudha. Muga-muga lanang juritmu Kurpati gandanya sekar kehadung. Sampai